Biar sembah ireng ulun kapur puri sang murbe rap sahanan mekang konang sehing dasih mawe buku sawekung konang emong mojeng tutaneng rap utomo mangdwe manugroho leng siswanto sagudra astami numulya laras tanggal enggak neng dampar gencono sumorot prabanyo lir Bathara Wisnu gumelar angebeki lir samudra pasang kang samya tapsila yang sukma dirangku mugengsun pinaringan karahayon Wisnu Bronto ya sombo putra ningsun ingkang padha sun tresnani kawula nun dawuh timbang Kanjeng Diwaji pepundhen kula raja pisane jeneng sira ning abdi antara kula nuwun inggih kepareng njusul matur pisane pun putra paduka kula sombo ning abdi antara aku nuker kau pepering jawa tengger tapi suan pulau nama dato serono malyo jati temeng maluyo boten wonten pambang tunggal pun apa pisuan pulau kan si romo ya syukur bagi sewu belum nuringi nun sewu kepan potong aturakan sungming pabedi sembah blok onjok dengan daping pepoto iya iya ndak tompokan isu koreng penggalit pujo panges tuku kebat katambio sombo nuningki Kanjeng Rama kula tampil to kali kata pun diwonton mustaka kula sencang wonten pocah kengerik warwetak muling pranojo dadi jimat putra paduka kula muga-muga sombo iya tiyaki kula nuwun dhawuh timbalan Kanjeng Koko Prabu pepundhen kula raja pisuane jeneng para piyagi kawula nenggih kepareng sumatur pisunipun ripa duku kula manggih raharjo mboten wonten pambung setunggal napa nuwun-nuwun sewu kepareng
kula ngaturaken sumping pangabekti sembah konjuk mun ngandhaping kepada Kanjeng Koko Prabu. Iya dimestiake pun kakang nampi. Bujo pangestune pun kakang kebat katampi yagi. Nun inggih sanget pamundinipun ripa duku kula. Kula tampi pinundi wae mustaka dedet jimat. Ripa duku yagi Kanjeng Koko Prabu muga-muga yagi. Nun inggih kakang Udawa, kula nuwun dhateng timbalan sinuwun pepundhen kula. Raharja piswanmu kakang. Kawula nggih. Kepareng jusul matur, pisunipun ingkang abdi saking kepatihan. Mundhik luhuran dhateng timbalanipun ingkang sinuwun. Berkah pangestu paduka ingkang kawula pundi, mboten wonten pambeng setunggal menapa. Lus Raharja mboten wonten sambeka setunggal menapa sinuwun pepundhen kula. Syukur bagyo sewu kakang. Udah lho ini kepareng ngabdi kula ngaturake sewing pangti sembah konjuk dengan ngapnya bodoh siniwon pepundhen kula. Iya kakang ndak tompok kanthi suka ning penggali pujo pangestuku keban katampi ya kula ninggih gurawala teng inipun ingkang ngabdi nampi kula tampi asto kali pinundi menyusto mentak mentan ojo jejo jimat ingkang ngabdi saking kepatihan siniwon muga-muga ya kakang nggih. Kakang udah piswanmu adus sunawe cedak sun raketake saat durungin sun medar ingkang lagi sun penggerake siang pantar yang ratri kakang kapor ngasun sun asung uningani jejibanmu noto toto titik terming projon durwati ngasun asung mundut uningo pakar timporo kadang noro projo sumberambah meringkap bepor kadang menggalian do sumrambah mering poro kulo alit kang sedunin sadrin kuteng dusun ngadusun kakang kabla nunggi ngetokin dawu sadrin pun ingin ngabdi nyungging samudera pasami kata lupati pun ingin ngabdi angin pun ngembat dawu potuk ingin sinuun yaktine ujaring poro winasis orang nono menusokan sempurna kakak oh ingin kebangun jos luatur katur betiku gusti kau laporakin pakar tini poro kadang noro perjo menteri bupati sakpan karipun sedaya sami limrah bijaksono limpet tinggal buruh putus dupeta wajib bangunin projo sinipun apik kakak nunggi pakar tadi pun poro kadang menggali nyudo siampan dan ngerati tata gegelah diulakin dan memparangan meningsang jani poro prajurit ingin menikah bila negari ndoro hati untuk parang muka sak wanci-wanci betuko kalau dia lakin darnin dro ingin sekeco apik kakak ngundunin gih sumpah ambil pun matang poro kemulung yang didunung wantan beting kita yang dusun-dusun yang parden wantan-wantan kemulung yang sambil wampan durjono maurapadu cecengilan wanu juruntik wanu juselingkuh wantan-wantan sedul sami saya sukati sarang-sarang ngundi dan gusti ngupati kerto raharjaning negari dihormati sun tampi atur palapuranmu kagewi suko nani benggali kakang udowo merayu gake angin pinak sibu kemudian disambut buatin kirang sekitar tunggal penopo disuruh ini ngabdi udowo saat ngepatian sobo kulon ini mendaun timbalan kacik romo maju ke porongaso piswanu gulup nuni gini itu akan jauh Oh,
Gelar pandam montar tinolir kekonang surem sorot tetap padang purna menggidono kau timbal Kanjeng Rama siro atma daningsun siro putraku enggang gak gadang-gadang gak gudang-gudang tak domo-domo bebasan gak damu-damu nuninggih Kanjeng Rama kanti panyuwun nugroho peporing jawoto linanggung muga kowe duwe umur dawa. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Amarga sun gadang-gadang ing tembe sir bakal wisuda dadi ratu ning praja Dwarawati. Oh, nuwun inggih Kanjeng Rama. Sadringan sik ing kalmangsa mumpung kowe isih muda taruna. Mumpung isih anom. Dan semua ngepadingilmu kang utama nuninggi tegese ilmu utama ilmu kang apik tegese ilmu kang apik ilmu kang ora cengkah karo undang-undang negara Ndrawati nuninggi ingkang ora cengkah kalian hukum negara Ndrawati nuninggi Kanjeng Rama monggo kapindho golek ilmu ingkang kang cengkah ingkang ora cengkah kalian hukum agama nuwun inggih Kanjeng Rama golek ana ilmu ingkang apik kanggo urip bebrayanan agung nuwun inggih Kanjeng Rama mure besok tundhone kawon sira wisuda dadi ratu ning praja Ndrawati duwe laku berbudi bawa laksana asih tresna mri kawula dasih ora milah-milah kula siji lan sijine nuwun inggih Kanjeng Rama ingkang ngikukul combo tak ambali maneh mumpung sira isih muda sik anom sregepa golek ilmu ingkang mangkono iku mau nuwun inggih Kanjeng Rama keluhuran kau patukan tuan si kau pun di datu tercimat putra patuk kau kulo muga muga tiaki kulo nuwun dau timbalan Kanjeng Prabu kakang Udawa kulo nuwun dau timbalan sinuwun pepundhen kulo kalamun ingsun sinabangsa kemandro kawistara anggone kembeng sungkawa nandang Bodro Irawan Budra sorcengir bulan irapan mego kaya wulan kaling-kalingan mendung surem persuran ingsun nuninggih koko prabu nuninggih sinuwun pepundhen kula sombo nuninggih Kanjeng Rama mula bener udan perwinasis lahir iki utusani batin batine peteng pasuryanku lahir yo ketingal peteng nuninggih Kanjeng Prabu
apa tong yang lagi sun penggalake? Sun penggalake atmadaning sun si genduk Siti Sundari noninggi kanthi rama sajrone sasi iki akeh kadang Narendra ingkang padha mlamar ingkang padha dijawat ingkang padha nggotek Siti Sundari adimu sambono ninggi uga senajan kadang Ratu Ngadina Ya Prabu Suyudana pamanmu Pangeran Janaka Respati Kawuri utusan Gatukaca mrene ya isine padha wae nglamar Siti Sundari dikersakake dening pamanmu Pangeran kanggo jodone adimu si Abimanyu nuninggi Kanthi Rama nuninggi Kanjeng Prabu ingkang iku apa ora dadi penggalih sing pangkring ratri bab iki awit padha kang lamar siji ora ana ingkang sun tampa ora ana ingkang ndak tampik cacahe selawe lamaran senajan Dimas Arjuna pamanmu sombokno ninggi uga durung tak tampa saka ngadina uga durung tak tampa saya-saya saka negara manca nuning awit ratu-ratu kang padha nglamar adimu surasane kudu ditampa kudu ditampa kabeh duwe pangincim-incim kabeh padha duwe pangamang-amang yen leng lamar ora ditampa bakal gawe karang abang ning Praja Darawati sun penggalihake siang pantare ratri nuninggih Kanjeng Rama dimatiaki nuninggih Kanjeng Prabu Kakang Udawa kula nunda timbalan sinuwun apa atur palakuranmu bab iki
mandar kathah Narendra ingkang dereng kondur saking Praja Ndrawati. Tasih ngentosi benjang kapan anginipun badhe tinimbalan tinampi anginipun nglamar. Mengko nggih. Bab iku tumrap Ndrawati. Kathah kawula Ndrawati kang sami sadedharan laris amargi ratu-ratu saking wonten negari menika kathahipun Bekto Madyabala. Nggih. Sing padha adol darat laris sanget. Ing wangka sampun madyos candra menika apik. Tundhone ing mengko kira-kira kepriye? Ndak menika sinuwun. Upami mangke salah setunggal wonten ingkang dipun tampi monggo kulwetang wonten selangkung lamaran. Bener. Salah setunggal wonten ingkang dipun tampi ingkang kawan likur ngamuk iku kesinggian kakek kudumu. Nggih. Prayogamu mboten saged matur Gusti Pangapunten kula. Tiyaki kula nuwun timbalan Kanjeng Prabu prayogamu. Leres pangandikanipun Kakang Patih. Selawi lamaran ingkang dipun tampi setunggal ingkang kawan likur ngamuk. Lepat katur nggihipun mangke bumi Ndrawati kangge ajang peperangan kaya ngono iku bener. Sombo. Kula nyuwun dawuh timbang Kanjeng Rama. Amarga kowe sun gadang-gadang besok dadi Raden Praja Ndrawati, sinau mikirake kahanan negara. Nuni nggih Kanjeng Rama tumrapmu. Nek pamanggihipun Putra Paduka kula nuwun sewu bilih lepat nyuwun pangapunten ora apa-apa. Iki rak jeneng udon-udon pamanggih. Dina kanggo musyawarahan. Udon-udon pinemu nuwun inggih. Menapa mboten kawontenaken dipun aben kemawon? Lho kok didu? Nggih. Didu kepriye? Narendra Swami negari dipun aben kemawon. Lanjut mangking kang menang piyambak ingkang dipun pundhut dipun mantenaken kali adik kula Siti Sundari. Iya mangke peperangan pangeduhan wonten ing alun-alun Kraton Ndrawati. Tepine alun-alun dipun kandang sengker rapet ingkang sami ningali dipun tarik karcis duite kanggo ngopo? Kangge kasosial. Iku yo apik ku nanging kurang pas. Awit Ratu Kalah patih ngamuk. Patih Kalah prajurite ngamuk. Bener senyaki bisa kanggo ajang peperangan Praja Ndrawati. Nuwun-nuwun inggih. Sigra bala kang tumingal acam pusam yo medali ler tatit wileting godo montar nyomangundo niti wauto. Sang Prabu Sri Bathara kepengimbal metono dereng tuntas paripurna ketungko wonten kukilo penjak munyong ganter-ganter minggang ring sakluhuring tratak rambat. Ugi kapirsanan wonten kupu kekejer leliwuran miber wonten beting pasepakan ketunggo gegering pase Banjawi para wadya minggu gabah dipun intrima ajeng tepung wingking miak wingking tepung ajeng kapirsa pangandikanipun Narendra Madura Prabu Baladewa. Welah dalah Yai Bathara Yai pun kakang saka Madura ingkang prapteng Kraton Ndrawati. Kakang Udawa, kula nuwun dawuh timbalan sinuwun, lha iki kok pangandikane Koko Prabu Baladewa, ormatono gamelan kedaton. Unikno gending manyar sewu. Thank you.
sujud turu sore kaki ana dewa lan jagat nyangking dokter kancane isine duka ketulane kembang-kembang menur kang semu alum winor lan yodo-yodan kusumo mangambar ambar arum kukus kangku melun kelun-kelun kelun-kelun awur megulir membu batoro bocah bajang Hong om awi pasang tabeng kasab betoil ilo-ilo dino ngilangin turah manu dumawking tawang towang nyanyi luputo soko tulasat ngiwah sapu dinen bahtoro pun kakang gemurujuk prapteng keraton nurati mungging pasiban lenggah soto klayayi betoro senat janto pun kakang tuwo yayi betoro kadang kuanom
Nunggih Koko Prabu. Kulo dherekaken pinar lenggah kan sekeca ing nanggel wasesaning dewa. Ripatu kok kula kok. Yo yo yo, kring panuwun Kyai Bekoro ya. Kagem raipun Koko Prabu Suwono Babaduna. Kejawi kula dherekaken pinar lenggah ing sekeca. Kepareng kula ngaturaken pasgan ponokrami katur Koko Prabu Suwono Babaduna. Iya, ndak tompok kanir solging penggalih muka-muka monoming bawa laksanane pun kakang orang yang sakondure pujo partune pun kakang kebat katambio Yayi Prabu matur gingman wong kamu tampi mungkin dada cicimat Koko Prabu nawan-nawan sewun derek nyun atur solok atur kula katur paduka putra Prabu Ndwarawati nuwun inggih Bapak Duna. Inggih. Matuhing panuwingan tanpa pamit dhateng kalingga murda. Sipan nekremenipun putra Prabu ingkang kabarengaken bisa pringgih Bapak ning Abiyantara. Kula tampi kula pundi kula kalungaken wonten lungaya mugi-mugi dhateng daya kasantosan kula. Inggih Bapak. Inggih. Sakon dari peringkat bapak ngaturake puja-puji rahayu kantor paduka putra Prabu kula tampi kula pundi mugi ndadosaken jejimat bapak. Inggih mboten namung dados jejimat kemawon kami sareng bapak menika tunggaling pendhita ingkang kinasihan dening dewa Tridasa Rataknawa kinasihan dening para widodara widodari Hapsara ten Hapsari mboten namung para widodari pesinden-pesinden iku tresna kali kula menika daya niku gurune kula. Nggih. Mila pamuji kula kanthi putra Prabu mboten namung dados dicimat kemawon. Ugi mulya dhateng keluhuran punika ibawan putra Prabu Sri Bathara Kresna matur ging pawenang tanpa pamit bapak. Nuwun sewu kepareng unjuk sematur katur rawuhipun wa Prabu nggih Pakde. Sambo ta iku yen iki. Ngaturaken sungun pangbekti katur paduka wa Prabu. Iya sambo ya tak tampa mbok. Bujo pangtune pun wa, bujo pangtune Pakde. Enggak kebak katampi ya kula. Ngono nggih. Kanjeng wa Prabu kalau tante pinuwi ada siji matula. Ugi katur sungkem kula rawipun eyang pendhita Duna. Iya lale pik cumanyar manyapit kanjil putu tak iso putu kusombo cah sigit putu kusombo cah bagus ya ndak tompo kusombo nomen bawa lesanan pun eyang pujo pantune pun eyang kebat katambiyo matur gingin panuun kula tanti dan sopak punden dulu iya gulip sombo ya. Besok yang diwoto kang ramalan saya soko palenggan putuku sombong ngetikan bakal wisudo nyun berkapan tunipun kancing aja iya yang durnon dong ake mesti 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 kasembadan mesti matuh gimpan woni ngantan gua pamenya iya Bapak Prabu iya betul ya iya sangat gemerlap mana keluarai pun Koko Prabu kalian Bapak Duna yang semua gawat mingit minggah lenggah kuning pasang mana wira ngene Bapak Duna mangga Koko Prabu berhenti wakratu buka pangan jika oke Bapak Duna ngene ya ngelikor sepati cemengan kang kaburi pun kakang rak utusan yugaku iku Walmuka kelayan Yayi Kartomarno swambrene diutus Ye Prabu Sudono nglamar Siti Sundari kersane Ye Prabu Sudono bakal didodokake kan Siles Ngono Mandrakumara ning atur palapurane Kartomarno jare ditampik yora ditampa ora ngenteni bakal dipenggalihake sakjane sasi iki bakal genep sesasi pun kakak mundut keterangan ditompo ora amat kawasi bayi
Jalmo Jalmo Ratu Purjongo Kandar P.I. Sana saking gen montong Tuing guno Tuing guno Mesti cemek pawitan Ujung go kang anggit Wajah Menuso kina bermiring Kina ya tepopa Yai Betoro wikatene pun kakang pinanggian ke Yai Betoro mengkono Yai Betoro merangi tatal tekse mindo digawe sakwise dipegaliake rakwis pinangge ing penggali ditompo Mangkarwin kemana ngunjuk selwator kok ratu yo kepriye Yai Betoro pedal dinten sak mangkeri paduka kula dereng sakit matur awis saking ngeraos ewuh oyeng pambudi ngejawi ratu-ratu selama negari kadang lho piyambak Yai Keping di mata Juno ugi lamar kanggo sapa Bimanyu ora usah ditampa ora usah ditampa ngendika Bapak Juno nggih lalap di hidup manjar-manjar pejantir buntu tak kisah ndara nyelatur katul paduka putra prabu semangku katul pun di bapak hingga paduka kagan putra putih genduk siti sundari hingga lajeng kersanipun kang rayi prabu sudono ingin ngaguan putra kagung lesmono wonder kumoro kersanipun kerajaan Prabu Sudono menika sampun nalar sangat sampun pinanggih nakal oh inggi Ratu Besanan kali Ratu Gemlendeng mangke Gemlendeng Gemlendeng kangge tontonan Ratu sak kurbing langit sak lumeng bumi Gemlendeng maka inggih ngejawi tak menika jodon-jodon tak wonten petang petungipun nah ngaten bu nggih petang pitu nggih menggah petangipun Bapak Duno wonten petangan asal asil usel-usel asal asil usel nggih wonten malih petangan wiraga wirupa wirama wonten mari petangan bobot bebet bibit lha niki petangan tiga menika menawi Lesmana kalian Siti Sundari pun cocok cocok plus ceples matuk upami Siti Sundari jajar mantenan kalian Lesmana Wandra Kumara bahasa bahasa yang mentara selasi harmonis ini menawi kawantar anak pangeran Janaka besan konting Dorowati enteng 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 ning bobot satrio besan kali ratu enteng enteng boten kali
sami kalian sang sanesipun menawi ratu mbesan marang ratu gemlendeng ingkang iku ibadah dipenggalih ka bab iki yen di prail-prail ora tembung wiraga wirapa wirama asal asil usul bobot bebet bibit iki ra patungan kanjir mamet niki mun goretan saking primbon kula monggo sampun wigi-wigi lamaran saking pundi kemawon dipun tampik ingat dipun tampik ngatiro kemawon ya. Thank you.